Kawi kena mastu namo sidam sekaring bawur langgeng. Isan memuji dumateng Gusti Kang Maha Rasa para wadilan pusana mugi tinebih saking Ilahi. Jaya wijayanti kalis ring sampikala tinebih no saking seka.
kanthi lampan rebut waris cinarios jroning Padepokan Gunung Sari ing kono mapan kekalihing putra saking Kyai Surayuda ingkang nami Surajaya kaliyan Suranata. Ing kono sang Kyai nedya badhe murut pramila kekalihing putra samya rebut waris ingkang kepareng badhe urut dening panjenenganipun sang Bapak Surayuda. Kekalihing putra samya rebut dene dadi perangan jroning padepokan kados napa cinariosipun wilujeng hamirsani dumugi pungkas. Bapak kula Suranata ingkang kepareng sowan. Iya. Ngengeti swasana jumbuh kados atur panjenengan duk rikala kepengker. Iya. Sanyata kula badhe nagih janji nalika wonten wana samudra panjenengan ugi balenjani. Wonten ing papan mriki Bapak dinten ganti dinten sasi sulih sasi panjenengan sansaya sepuh ateges kedah kumedah panjenengan kedah ngaturaken sinten ingkang kinarya badhe dados gantos panjenengan mangarsani wonten pepondokan mriki Bapak. Iya. Iki ngene lho. Aku ki wis dadi wong tuwa. Anakku ki loro. Siji kowe, setunggal malih Suranata kaliyan Surajaya. Ah Surajaya. Nggih. Kamangkakno kuwi tak bajutake. Padepokan ing Gunung Sari urung wayahe tak turunake. Ampun kados ngaten Bapak. Yen sekti kula kirang sekti menapa sadaya ilmu panjenengan sampun sinerep dening kula. Sampun prayogi patut kula yen to keparing gantos panjenengan Bapak. Kula putra pembayun ingkang ageng piyambak. Mila Bapak kalilanana padepokan ingkang mangarsani kula. Panjenengan katuraken ngaso kewala sampun sepuh ampun ngantos babagan menika kepireng adi kula sang Surajaya. Ora ngono le. Aku ki mau aku nyang alas gedhe nanggone anakku sapa iku? Surajaya. Aku kek eneng kono wis suwe ora nyanggone anakku. Anakku gek gladi. Kewan-kewan kang galak aku gaglak entah di boten saged ke anak kedah kumedah kula ingkang keparing gantos panjenengan Bapak. Semono go. Bapak. Semono kok meneng sik. Loh, aku ki gladi padepokan. Dadi nggonanmu. Kowe yo gek gladi. Drondong karo Nawa kembar. Sampun sekae ana 6. Sampun sekap. Lah iki kok nek dirungokke adimu. Sampun mireng. Pun kedadosan kados ngaten. Ha iki lho. Surajaya. Apa kang wis tak kandhakake dening Bapak kowe bacut krungu. Prayoga wis aku kakangmu, buktimu marang kakangmu. Aku kang bakal mangarsani. Sawijine ana ing papan kene Bapak wis nate matur Surajaya. Nggih. Surajaya ora bakal wedi anggone ana ing papan kene. Sawijine ana ing padepokan Gunung Sari tetep tak jokke kabeh para siswa-siswa. Kowe nekat kowe duwe apa? Aku ora bakalan wedi ananging wong loro iki tunggal. Nanging aja gedhe tunggal padha tunggale ning babakan iki aku sing luwih gedhe. Wis matur ana ing Weldan Wana Samudra ora iso teka. Banjur saiki ana tengah-tengahing gladen. Bapak sawijining arep wenehke aku ana ing padepokan. Cukup. Yen to kowe iso ngasorake aku kakangmu. Aku bakal tumungkul marang kowe. Yen to ora iso manut marang kakangmu. Kowe anakku lan kowe anakku.
Aja tak bacutake. Nah kowe kaya bapak. Kaya bapak. Bacutno. Didelok Surajaya. Suranata. Eleng Aji Denowo Sewu wis kelakon tak cekel. Aku duwene aji kang singa barang ana ing Gunung Gedhe. Kaya ngapa tandingake? Tak delok tandang gawemu. Bala Denowo, kiprah Cancut Taliwondo Bala. Ayo Denowo Kembar. Metu. Wah. Woi. Ah, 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 ah. Hei, hei, hei. No. Bala Denowo kiprah. Bagyo Jatiasa. Sawijine ana ing papan kene aku ora bakalan wedi. Surajaya Sawangan. Ya, Bala Denowo. Surajaya Ora bakal wedi. ora digrek gaglak dening para Denowo. Ora wedi raja ana ing Gunung Gedhe. Luwih dhuwur tinimbang kowe Surajaya. Ora wedi tak jaluk tandang gawe. Gaglak buta sewu ora wedi ora digrek kowe. Banjur kowe duwe apa Surajaya? Ayo, maju. Sawijine ana ing papan kene. Aja digrek anggone ketladen. Nanging tak iya. Sing bareng alas obat. Ora wedi.
ana ing kene. Singo barok wis tuwek Ora bakal kalah Singo Barok. keprok ayo maju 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 ngono. Surabaya cukup Diteruske bakal ora rampung. diteruske ora rampung nanging yen to kowe isih durung ngandel marang kasektane kakangmu sawangen glondong-glondonge pecah dadi loro ana sing meguru marang kowe ana sing ngabehi marang aku Iki ana para siswa-siswaku para warok-warok Suramenggala. Lengki-lengki aku tak idak bakal para siswa-siswamu. Pat mundur Gede. mundur Bablaske mundur bali nang Gunung Gedhe. Aja bali yen durung kaceluk ana ing kene. mundur mundur ayo Sawijining glondong metu glondong sawijine ana ing papan kene. Kang giling-giling aku ana ing sawijine para dlondong-dlondongane. Tak idak sing bakal ngiling-iling aku. sawangen raga jaya tandang gawe aja mbabar wirang raga jaya cukup glondong glondonge Surarata wis siaga napa dereng Sampo aja mbabar wirang marang gurumu para Mara siswa-siswa bagi. anggone kegladen ana kene. Aja ngisin-ngisinke kang kawulane. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Budal keco.
sawijining ana ing papan kene. Kowe ngerti dhewe Suranata. Baris kang wis ana sak tengene ngarepku iki para siswa-siswaku kang unggul otot kawat balungi wesi. Kowe ngerti ora? Aja sumbar mung otot kawat balung wesi. Otote bendrat balunge cor-coran yen aku. Yen aku ora bakal kalah arep ana ing gegladen papan Sukorejo kene. Aja kakean sumbar tandang karya. Tak tandangi kabeh dibudal keco. Yo. Kebar. Zaman wis akhir, zaman wis akhir. Ayo bola-bola kita.
Surajaya iki sawijining sak babak engkas wis rambung anggone gegladen. yo Tetep aku sing menang, kowe tetep kalah. aja kakean sumbar buktekake Buktekake ana ing kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun. siswa sing kang bakal ngling-nglingi anggone ana gladen kene. Dlondongku. Ayo tandang gawe asorno dlondonge Surajaya. Pokok tidak wae kang rekon-rekoni ana ing padepokan. Ora sakigrek kang otot kawat balung wesi. Tidak wae. Ayo maju.
Badono Pangeran Sorti Laksono Allah Allah ya Allah ya Allah Badono Pangeran Sorti Laksono Allah Allah ya Allah ya Allah Pangeran Mari Sandang Mari Mangan Mari Welas Kaulane Ayo, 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 ayo.